Momongan Pak Teko, momongan. Momongan tambah lagi satu yang penting jangan wayo. Abot wayo iki. Iku lho pesane. Petok sing urung Pak Eko. Petok sing urung. Pesan-pesan Putra Wangi lur. Bapak Putra Wangi lho. Pak Putra Wangi. Dengan julukane Sontelek. Julukane iki. Ewe garis miring Sontelek. Sontelek. Ora sare. Ora penak di Paidur apa-apa antene Sontelek. Ini Sontelek beneran. Masuk Pak Eko. Masuk Pak Eko. Pak Eko syukur muni. Pak Eko teko iki. Kowe. Pripun Pak Eko? Alhamdulillah. Saya mawon. Saya mawon iki. Sing happy. Happy. Happy apa Bos Happy? Asik apa? Pongpong. Asik itu pongpong. Saking anu ngindangi rencang rencang. Ora kalektor. Ora itu nang main tepung di. Pongpong. Bar. Apa to? Apa main? Acara pertama. Oh. Asik itu pongpong. Ayo, golek dewe-dewe. Ya Mas Bre ya, asik apa Mas Bre? Asik itu ya pom-pom. Boleh konten kafe. Iki YouTuber lho iki lho. Iki tekane jemeng ya YouTuber. YouTuber nih. Ya cara dhewe udah nih. Ora apa-apa lah. Harus semangat lulusan. Punyer kafe. Yo, dhewe dianggap ede ning ngira rezeki wong. Pagi-pagi rezeki lho. Amin amin amin. Jadi muda ngomongnya lho. Muda ngomong. Muda ngomong piye lagi? Modalnya sampai dikerti lagi. Ya. Lah modalnya sak truk ku yo. Muda ngomong tapi wis tambah akeh. Jadi kita Serono, aku ndek iki arepe. Grebek markas. Ditotne udah-udah iki. Aku sedang buat aku. Aku namanya Bejo dhisik, sanyo mamu. Akhire name Pak Marsani. Iku ebar kowe bertal rolik ora, Bos? Bar pertang rolik ora. Nang ngene PW. Yo no bar. Bar. Bertal 22 Pak Eko. Mangke kok grebek jenengan mangke. Lagi. Saya timbang penggaian. Lah iya. Dolan-dolan, dolan-dolan, sambang. Yo, grebek yo. Ojo meneh kurang kok. Lain waktu nang ngarep-ngarep. Tetep no, terdekat dhisik. Kuwi aja roroh. Nang Malang kok rasani. Yo, sing edok urung moro-moro nang Malang. Malang. Nah, siap. Kuwi sampe tak jak pisan. Ojo lali meneh Tuan Putri BTP. Wah, adon. Ora apa-apa nang jalan-jalan to. Yo, mobil wong nang mobil ngono bareng-bareng. Nah, bareng-bareng lho Pak, masuk. Banyuwangi tenan iki lho. Apa? Iki tempat asale Pak Eko. Nang Banyuwangi aja meh. Brengos tok, ono yo akeh cantik, meje. Iya. Kartika. Kartika ya. Duduk sih. Kartika yang di Kartika. Kartika. Kartika yang di Kartika. Kartika. Jember. Jember. Nah, Jember. Jember. Lho Mas, iki lho. Wah, ngrekami wong-wong iki lho. Iki bos-bos iki lho. Ah, ya lho. Oh, Sontelek. Sontelek ya. Sontelek. Tapi anune Putra. Asline ya wangi. Asline wangi. Wah, kecut kok. Wangi. Iki lek pas mboten adus barat iki wangi. Tak duwe parfum. Tak duwe parfum. Iki kok iso jenenge Sontelek ya, Bu? Napa? Asalane. Ya dulu jadi Sontelek kok. Kompos iki Pak Eko. Kompos. Asal mulane iki cacahe ndeling telek. Sampe nek ngomong kompos aku mengingatkan 10 tahun yang lalu Pak Eko. Pernah nang kompos kan? Pernah bikin kompos ya. Ada salah satu teman yang janji memasukkan hasil komposnya ke Petro. Lah. Sudah bikin, sudah jadi komposnya. Lah ternyata yang sanggup menjanjikan masuk nang Petro wong yang Melayu. Nah, terus wong tuaku Pak Eko, bapakku muring-muring. Cari jengkele kok sudah jadi, sudah fermentasi, sudah disesuaikan, tinggal bungkus, tinggal wis tinggal make lah istilahnya Pak Eko ya. Lah ebesku kejengkelen terus dikasih nombek wong-wong. Heeh, wis lek ditotal-total wis 10 ton ada lah.
15 tonan kayak. Pengalaman, lah. Pengalaman pahit itu Pak saya. Pengalaman semua itu pasti ada min plusnya. Oh, plus min plusnya gitu ya. Siap. Ngomongin sound ning tukar pengalaman dari barang jelas no. Pengalaman itu penting. Ya, Mas Bre pengalaman 2 tahun nang Gus Bre gitu. Pengalaman. Mas Bre ya, Gus Bre. Yo ning ndi. Kalau nilai tak tuburi sing manut. Tapi wis tahu barang-barang. Mangan sarung, marep mangan sarung ya wis tahu mondok. Wis tahu mangan lombok wis tahu. Lah iya. Kene ra udan. Ya sudah lah. Dadi kan tadi sing manut. Manut yo mung tuwa. Mas. Mas kuwi apik ya dirungokne, nek demi elek yo tinggal. Gak jenenge songkok ta Mas Bre. Ben dadi Ultraman sik ya. Kira nak kopi lagi mau panjang nampas aman blas aman loh kopi arahnya membesar sampai budal jadi wis harap dimaklumi wis ibu-ibu rumah tangga ya wis lainnya ini wong lanang-lanang ya rasa dari kopi banyu enak banyu bahiko rawon ki arpe melepas Mas Bre ke Nudel. Oh, mau melepaskan Mas Bre ke acara pantai dan mendoakan doanya semoga paling sukses. Amin. Sukses. Amin. Hamba rezekinya. Subscribe apa bos? Subscribe apa? Apa channel? Channel ya Mas Bre. Channel ya Mas Bre. Jangan lupa ya subscribe Mas Bre. Langgun aku baik kok. Econat no. Econat channel iya. Loh, wah lali to Pak Eko iki. Eko karo aku wis genah. Mana komandan iki. Jangan lupa ya saudara-saudaraku rekan-rekan subscribe Econat channel. Econat channel. Siap, siap. Tolong ya. Siap lah. Karo Ibnu CBT. Ibnu, oh masih mriki ya. Nggih. Ibnu CBT apa CBT? Oh, ya gara-garane. Api-api SBT siap. Yang mau minum monggo. Ini cuma nganggur ya Rene. Anggurnya jadi tutup sementara. Anggurnya tutup sih. Anggurnya jadi difermentasi. Anggurnya jadi candur. Anggurnya rumah. Itu mendoakan juga. Saya masih sibuk nih. Wow. Sibuk apa nih? Kesibukan memantau rekan-rekan kerja. Pertelean. Yo cedara, yo leh job kok yo. Eh kok tapi lek komposisi aku pakai itu, sapi perah kok itu. Kebetulan sapi perah. Iya. Halo Mas Rudika. Tapi hasilnya kemarin dhisik kayak pas dikasihne wong-wong. Apik bae kok. Wis lur ya. Wis piye aku ngro. Orang e, Bos. Orang e, Bos. 8 menit enek, Bos. Pesan-pesane nopo, Pak Eko? Pengin Mas Bre niki. Pesan-pesane semoga Mas Bre dipaksi panjang umur. Amin. Ditambah banyak. Amin. Sukses terus. Amin. Ngomongan, Pak Eko. Ngomongan. Ngomongan tambah lagi satu, yang penting jangan wayuh. Amin. Aku iki masak. Abot wayuh iki. Lho, lon pesane. Wetok sing urung, Pak Eko. Wetok sing urung. Pesan-pesan Putrawangi lur. Bapak Putrawangi lur. Pak Putrawangi. Dengan julukane Sontelek. Julukane tadi. Ewe garis miring Sontelek. Sontelek. Apa besare? Ora enak di paidur apa-apa antene Sontelek. Jenenge Sontelek panggilan. Masuk Pak Eko. Masuk Pak Eko. Pak Eko syukur muni ngono. Iya nek tak muni. Antene Sontelek.
terima kasih Pak Eko nggih. Sama-sama. Terima kasih banyak. Amin. Dope tambah oke. Tapi aja dongane wayo lho ya. Aja dongane wayo. Dongane tambah ora. Dongane tambah momongan ae. Terus Gus Brewok aku kok. Gus Brewok, Gus Bre. Assalamualaikum Pak Eko. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih banyak. Nggih. Saya iki urung aku kae jumpa lagi. Nggih. Lain waktu. Iki sapa iki? Yo.